Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Makane diakali duwike metu. Carane lho, carane. Hari ini ada ketoprak Agung Budaya, Lur, nang Desa Mantingan ya. Omongan sore-sore saya gerak. Dalam rangka pernikahan ini pentas siang malam ya. Di hari Minggu tanggal 14 Februari tahun 2026 ya. Ini posisi saya di depan orang premo-premo, Lur. Ragu saiki kan umum Rame sing premo, Lur. Iki treke ning ngarep parkire. Karuan serai kaya gapura. Duwe angin metune ra elang. Ono iki ya belum ora. Nah, iki. Nah, carane kaki dadi radio, aku setel wong Pak Am ono radio. Lokasine iki golek radio. Sempit, Lur, nggo nonton. Wis goke manut aku, sing penting kok. Eh, Mbah. Duit ya. Lah iki ndak salah apa, Cak? Isone nang ngarep kabeh, Aku Lur. tak ning kene kok kemuli aku dadekno radio. Ya. Kok aku setel Biasane aku digantung ini, enggak digantung ini. Gedene kok radio zaman saiki radio gede saiki kandhane kowe. Lha iki dereke nggo apa? Nggo kemulan Iki wis. aku asuk tutupi ya. Metu dagelan ya. Nang manggon nang piye ape? Kok Pak Am ben Metu metu. dagelan nih. Iki khusus tamu undangan, Lur. Terus iki diapakno? Cukup iki. Obong. Soale wong takon ae. Depan Angger ini manut gak rumah. tangkah engko kok iso. Terus ini jalan-jalannya dikasih tenda untuk menonton, tapi untuk tamu. Mbok jiret iki jare sapa iki? Kalau menonton dari belakang, Wedi ora karuan ngono mbok. Nanti lewat samping bisa, tapi agak tempatnya agak sempit ya. Ora ono enake blas iku ah. Nah. Engko setel. Tapi cuacane terang, Lur. Enggak hujan. Paham kandhani kok. Aku duwe ide. Aku duwe cara itu ben kowe mudeng. Piye? Pokoke kowe nek tak keprok ngene kok muni ya. Karo gendut lah. Lho kok malah nggo bendut piye? Bendang bongko sisan. Lah piye arek? Wis do manut carane Iya. radio ngono. Ini acara mantenan di tempat mempelai wanita, Lur. Lah iki aku karek piye iki? Eh sembarang. Eh jelas ya. Ya. Tik. Siaran Radio Republik Indonesia. Ngono ya, Lur ya. Eh, iki wayahe paham teko. Hari ini saya melaporkan informasi seputar ketoprak ya. Wis kene-kene ae ketemu Pak Agung Budaya pentas Desa Mantingan. Mosok radio koyo manuk kok kene butuhe. Ora iso mlebu, Lur. Soale khusus tamu undangan nih. Wong akalane kok enek. Sudah sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio kuno kan gede-gede ngene iki, Bu, jare.